Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kita saking kelompok setunggal. Badhe njelasaken menawi tembang macapat Mas Kumambang. Perkenalkan nami kula Andini Dwi Marinta absen 3. Perkenalkan nami kula Inaswara Dinar Alnur absen 13. Perkenalkan nami kula Dimas Hendika Wicaksono absen gangsal. Perkenalkan nami kula Almadyan Dirga Purwanto absen kalih. Ping setunggal yaiku tegesi tembang macapat Mas Kumambang. Tembang macapat Mas Kumambang asale saka rong tembung, yaiku Mas lan Kumambang. Tembung Mas utawa emas iku larang regane. Dene Kumambang ing kene kang dimaksud yaiku jabang bayi kang kumambang ana ing guwa garbane ibu. Kaping kalih yaiku paugeranipun ana sekawan, yaiku 12I, 6A, 8I, 8A. Nggambaraken watak, sifat utawa rasa sedih, susah, wetes asih. Tembang macapat Mas Kumambang biasanipun dipunginakaken kangge tembang ingkang tegesipun sedih lan susah ing Sile Popo piung kakini satulur miang sana kalamun muruk tan bece nora pantes yen den muta